Sakata mana datang sempla let berkahnya rumah mongka bekjan sekadar mengiring salam miring kesal sarta kula badhe manggen tansah ing daleme Sang Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Rebo 12 Desember 2023. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan bingah sarastuwin suka basuki. Lan sumangga sesarengan wekdal enjing peparingipun Gusti kita tampeni kanthi manah kepaing raos syukur sarta kita sesarengan nyawiji kelayan Gusti wonten saklebeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kidung Wus Miyos Sang Kristus. Sang Kristus
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika Injil saking Injil Markus 9. Pada ingkang 9 dumugi ingkang 13 nalika padha mudhun saka ing gunung, Gusti Yesus paring piweling, aja ana kang kandha-kandha marang sapa-sapa wae bab apa kang mentas padha dideleng mau, nganti tumeka putraning manungsa wis wungu saka ing antarane wong mati. Para sakabat padha nyatet pangandika mau karo padha takon tinakon bab tegese wungu saka ing antarane wong mati. Banjur padha matur pitakon, menapa dene para ahli Taurat kok mratelakaken bilih Nabi Elia pinasti rawuh rumiyin. Paring wangsulane Gusti Yesus, Nabi Elia pancen bakal rawuh dhisik perlu mbangun samubarang kabeh. Mung wae kepriye dene kok ana tulisan kang mratelakake yen putrane menungso bakal nandang sangsara akeh sarta disawiyah-wiyah. Nanging aku pitutur ing kowe, Nabi Elia iku pancen wis rawuh lan banjur digawe sawenang-wenang, cocok karo apa kang wis katulis tumrap panjenengane. Rayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestoaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika sawang sinawang. Kados ningali gesangipun tiyang sanes menika saja kepenak lan ngremenaken ketimbang ningali kawontenan gesang kita piyambak. Nanging sayektosipun menika tentunipun boten leres mekaten. Saged ugi tiyang sanes ingkang kita sawang menika rumaos gesangipun menika biasa kemawon. Ningali suketipun tanggi ijo ketimbang klayan suket tanduran kita. Kamangka suketipun menika sami. Bebasan gesang menika sawang sinawang. Injih awit gesangipun saben tiyang menika benten-benten ingkang dipun raosaken. Wonten sisa lan bingahipun piyambak-piyambak. Masalahipun ugi benten-benten. Ingkang dipun adepi ugi boten sami. Sedaya menika miturut kalian menapa ingkang dados kasagedanipun tuwin kegiatanipun piyambak-piyambak. Saged ingkang kita sawang tiyang sanes menika katosipun kepenak. Dene tiyang sanes ugi badhe nyawang gesang kita menika katosipun ugi kepenak. Menawi ing gesang namung remenipun nyawang tiyang sanes menika saged damel kita remen bandingaken. Kita nganggep tiyang sanes luwih lan kepenak. Suwalipun kita nganggep diri kita menika asor sisa lan boten kepenak. Gesang boten saged nerima lan tepe saking raos syukur. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, para sakapatipun Gusti nembe saking ing nginggil gunung sarta sampun sami ningali prastawa ingkang edi lan elok ing pundi Gusti Yesus wawan rembak layan Musa lan Elia. Sarta wonten prastawa ing pundi Gusti Yesus malih rupa. Para sakabat saya mantep lan yakin bilih Gusti Yesus menika ingkang rawuhipun dipun antu-antu. Boten wonten pamangu-mangu tumraping para sakabat awit ningali prastawa ingkang elok lan edi menika ingkang boten sedaya tiyang saged ngalami ingkang kados dipun alami dening para sakabat. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sekedap malih kita badhe mengeti rawuhipun Gusti ing riyadi Natal. Nanging menapa manah kita saestu pitados dhateng Gusti. Awit tasih kathah ing riyadi Natal tiyang sami mangu-mangu manahipun. Injih margi tasih kajiret tuwin kablenggu dening kathahing masalah ing donya menika. Sami boten saged nilakaken raos bingah lan pangucap syukuripun. Injih margi manahipun menika kirang pitados tasih mangu-mangu. Boten yakin lan pitados pilih Gusti ingkang rawuh menika ingkang badhe nyelametaken gesangipun. Murih gesangipun ingkang pitados menika saged ngraosaken
tentrem rahayu. Sumangga kita sami ingkang kandel imanipun, boten sisa nyawang tiang sanes, boten sisa nyawang pandanipun tiang sanes, boten sisa nyawang tiang sanes ingkang bingah lan kepenak. Cekap kita nyawang dateng menapa ingkang wonten ing gesang kita piyambak. Sampun kathah ingkang kita tampi saking Gusti. Tentu ing riyadi Natal badhe tuwuh raos ben manah ingkang kebak ing raos syukur lan bingah. Tentrem rahayu wonten ing kita sami. Amin. Sesarengan kita tumungkul ing pandonga, kawula tansah yakin lan pitados bilih Gusti Yesus sampun paring pepenget dhateng kawula wonten ing wekdal enjing menika. Jawit kawula menika tasih remen banding-bandingaken berkah peparing paduka kelayan ingkang dipun tampi tiyang sanes ingkang celak menapa dene ingkang tebih saking kawula. Jawit saking menika manah kawula mboten saged nrima lan ngucap syukur. Menapa malih ing dinten badhe rawuhipun paduka ing riyadi Natal ingkang badhe kawula pengeti tasih wonten raos mangu-mangu ing gesang kawula. Kirang kiat lan kirang kandel iman kawula saengga plengguning masalah andamel kawula saya lungkrah sisah lan sunayah. Boten wonten bingah-bingah. Sedaya namung kawula tampi ingkang asor. Ingkang menika ingkang damel kawula tepi saking berkah. Wontenipun namung kirang sae kirang kathah boten sami lan sanes-sanesipun. Mugi enjing menika manah kawula kebak raos syukur lan panuwun. Tuwin pitados bilih Gusti Yesus ingkang rawuh ingkang badhe mitulungi rahayu gesang kawula sami. Kawula ndedonga kangge para sepuh kaparingana panjang yuswa sehat lan kathahing rejeki. Berkah ingkang saking paduka Gusti ingkang tansah ngamping-ampingi lampah tindakipun para sepuh saengga para sepuh gesangipun pinanggih tentrem rahayu tebih saking pangkuda lan memala. Kawula pitados para sepuh tansah semangat lan bingah-bingah. Para putra wayahipun ugi sami kaberkahan badhe ingkang sami nyambut damel perprayatan lan sanes-sanesipun. Mugi swasana Natal ingkang badhe dateng saestu mbrek putra wayah samiya kempal lan bangun katresnan kalian tiyang sepuhipun tuwin para kadang mitra patunggilanipun. Kanthi mekaten swasana Natal saestu badhe nyrambahi ing gesangipun saben tiyang ingkang pitados bingah-bingah awit Gusti Yesus ingkang rawuh ingkang badhe paring kaslametan. Kawula sumarakan diwetapatan lan nyawa kawula wonten ing asta paduka Gusti ingkang nyembadani. Wonten ing Gusti Yesus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng nindai jitbahan ing dinten menika.